sampah manungsa. Kang ambu, kang reget, malah gilani. Nanging iku wis kulino bagimu. Kowe tetep jalanke tugasmu kanggo menampung sampah-sampah iku. Tanpa ndek donya iki dadi reget banget. Karo kang pating semebar ing saben dalan ing sandinge sigaraning donya. Panggonaning dene wis takdirmu kanggo dadi panggonan sampah-sampah ing kabeh donya. Panggonaning bisa awak dhewe temokke ing endi wae. Ing Amerika, Jepang, lan negara hebat liyane. Dhewe kabeh uga mbutuhke panggonane. Senajan panggonane namung